Assalamualaikum Cah, masak apa dina iki ya? Iya, krana dina iki aku duwe kembang kates. Ayo masak oseng kembang kates ae. Wes, ayo gendang praktek. Iki bahan-bahane yo. Ana urang rebon karo kembang kates. Penasaran? Ayo masak. Godhog banyu ge godhog kembang kates Cah. Terus ngiris lombok. Akeh sithik monggo sesuai selera yo. Terus bar ngono rajangi brambang, kei bawang barang. Nek wis sisihno sik. Lah, banyuku godhogan wis umup. Ayo cemplungno. Kembang katese digodhog sekitar 10 menit ae yo, tambahi uyah sithik. Soalnya aku seneng rasane ana pahit-pahite. Nek ora seneng pahit, godhoge dicampuri lemah utawa lempung. Bar ngono tumpangno wajane ning dhuwur kompor, kei lenga sithik, oseng-oseng lombok bawang brambange mang ya, Cah. Oseng-osengan nganti ambune seger. Bar ngono agek ditambahi rebon, iki wis tak umbah ya rebonku. Di oseng-oseng maneh, bar ngono langsung cemplungno ae kembang katese. Di oreng-oreng kaya ngene iki Cah, sampai tercampur. Tambahi banyu sithik. Udhek-udhek eneh, tambahi uyah gula, micin. Ora usah nganggo roiko, tak ganti nganggo saos tiram iki ben suwedep iki Cah. Oseng-oseng ngantek banyune rada sat Cah. Walah, ketoke kok enak tenan iki oseng kembang katesku. Awan gratis iki ora tuku. Lah iki wis mateng ae, tak junjung, tak leh ning jero piring kaya ngene. Siap disajikan kanggo sarapan. Aja pengen ya Cah, sesuk jajalan dhewe.